kawin dalamipun sedherek kraton keluarga. Salajengipun selawat lan salam kula aturaken junjungan Allah Subhanahu wa taala sallallahu alaihi wasallam. Kali hari syafaat tetep kula panjenengan mesti yang lan sae agami yang kami kita lampai mujudakan agami Islam. Salajengipun rasatipun sedherek kraton keluarga menika kaping sepindah menarik selamat. Kaping kalih nyurpi dinten lan sepenang dinten lawan jari panormatan sasi suryo tahun lan wisu. Kaping kalih hajatipun sedherek kraton keluarga netepi nigamulan pun putunipun ingkang kami arpan alparisi terlawan pater mugi-mugi sedaya nami sageta dados kakeninan-ninan ing milanipun pun wonten enten budha rencana menapa-menapa sageta pinarengan slamet sedaya kinarengga dening dherekipun ingkang sepuh ingkang cedhak sanjang pancer nggih ngurmati kakiyamong minyamong sing ngomong caminten sedalipun sak mobah musikipun jabang bayi ingkang dipun kerumulan mugi-mugi kanthi slamet boten wonten alangan sedaya menapa sak tindak lakune datang bayi kasih selamat dihormati di bumi ini bumi yang kami pun panggil ini menciptakan bumi ini yang kuasa pun di kami pun kandil ini mugi-mugi pinarinan selamat menciptakan bumi suci mugi-mugi tiga bulan pun kami terung nikah dipun paringi selamat sedaya pun nantar jantan halangan setengah menopo dihormati jengso nantar Joko ingkang Joko sering ten sedalipun sak mubah musikipun jabang bayi ingkang dipun tiga bulan ini menika nggih hormati kang basa bumi terus jalu ingkang jawi ingkang rebet mujudaken ti danyang sing kerta bisa terus jalu sak rebetipun usun lan sak jawi ijo mugi-mugi ingkang kula sebab niku wau sedaya mujudaken hajatipun sedherek prapta sekeluarga dipun paringi slamet sedaya mugi-mugi paringan tentrem rumah tanggane kathah rezekine gampang boleh sandang pangane ijo cukup menang pemerane slamet donya ngantos akhirate sak tindak lakune dipun ayomi bapa lan adame napa ingkang dipun suwun sedherek prakto muga-muga paringan slamet sedaya sak tindak lakune sak margane dipun ayomi dening bapa lan adame selamat sak niki selamat selamine dari kata niki dipun suwun barokah doa muga-muga kula lan panjenengan sebagai saksi muga-muga paringan selamat sedaya dipun dereng prakto kula cakapi semanten mawon kula aturi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.